ingkang pantes kinerah pambukaning kondo aning gih puniko hadeging negari ing Astinapura. Ya negari liman benawi, ya negari Gajah Hoyo. Sepira malam untuk Kataraju negara ing Astina ing kono. Wenang lamutus nebut panjang ngapunjung pasir paukir gemah ripah Allah jinawi. Basa panjang iku marang adawa punjung iku dhuwur tegese. Prayata negara ing Astina lamutus Kataraju tu jembar wewengkone luhur kekayuane tuwa panjang kane luhur kawibawane para dene pasir wis ngarani samudra pawukir gunung bawane tata rakyat ing negari Ngastina mengkeraken pagirin nengenaken pangonan ngirengaken pasabinan ngajengaken bandaran ingkang sak kelangkung agung ingkang kepareng ginupit bandar abandar. Para dene basa gemah soripah pranyata ing ngriku kathah para kawula ingkang samiyo hadhedhongko ingkang kepareng hambangun wis ema muling wasana papan ingkang ketingal wriyak papan wiar ketinggal rupa wis mo jejel real apipit wis mo tumpang talang tumpang blandar nunggal pager tepung taritis para dene negari Ngastina uga serupa negari Loh Jenawi ing kono mapan aning siti kang temumpang warih mula saring lustrus kang tinandur bisa dadi tuwuh ijo royo-royo bebasane plono bongkol bisang bisa awuh kecono pupus wae limar klaras muda kecindhi debok seloka mula datan mukal tolah muntun negari Ngastina Wekasan murah sandang murah bugo datan ono kawuling keng gesang kanthi kacingkrangan mula datan mukal tolah muntun kathah para raja patmanca praja ing samya manungkul mring negari Ngastina tanpa ginebaking peperangan awit ing kono sami kang suyun sami asih asih kumawula paran dikarto katondo ing raja kaya darbeng para kawula ing sami aglaran ing pangonan lamun esuk padha saba lamun sore padha mulih menyang kandange Dewi Sewang-Sewang parandene datan ana ing sami alok kelangan mrajeh nani lamun ta para kawula ing negari Ngastina nengenaken mring reh kautaman karjan praja sangsangelya dupi para hanungan ing praja miyang para kawula sami saeka praja datan ana ing gesang kanthi cecengilan manunggal tekad hangkat karyaning projo sini kegungan temanduk negari Ngastina nenggih sinta ing kepareng kinerja dosa namane rayon dosa sengarani 10 nama werdining kasih sinta kepareng angleng gawe damaring narindro pranyata ing kono ana titahing gusti ingkang sinangga ing pertiwi kasongan ngakoso kageng muhoro kasenangan sang yang suruh kapat dengan sang yang condro tuminda adir polo marto berbudi bowo leksono katite anginyo dono bugol mintu sabon dino pindoi lining tirto jolontoro
nenggih sinto ingkang kepareng kinadosa menrakaya Sang Prabu Duryudana ya Sang Prabu Kurupati ya Gendari Putra Destra Atmaja. Aneng pisuan agung Sang Nata Prabu Duryudana kepareng nampi pisuan Nendriyamanti muka pangarsa pepatih ing negari Ngastina ya rakyat patih Harya Sengkuni ing kono kepareng mengkeraken Nata Mandura Sang Prabu Baladewa. Sang Prabu Baladewa kepareng lenggah jajar kan nujuming Ngastina ya Penemban Durna. Sang Tawa Panembahan Durna kepareng mengkeraken Raden Karto Marmo Miyang Poro kawulengkeng samya sebo blabar ngantos sak jawining Pendhapi Agung Negari Ngastina. Duwe kono uninga Sang Nata wis kepareng adho mersa sabda Horeg Sangya Para sebo lamun to Jinandra kaya kadya gabah den interi Alah ing para kawula ya kanca ndodhok. Kanca ngsek. Kanca ndodhok. Kanca ngsek clorot bakar. Pacara runing kang kusuma Kramaniro Sang Narendra Arso Bicil Sanata Eca Eca Parambun Kondo Kang Amri Kairing Sangya Para Putri Sabung Wadya Para Putri Kang Ampil Tata Upacara Kang Mari Kang
Sri Tinoneng Pasewaken. Pusana maneka awarna sebab puspiteng udyana miyang panjerah kang sarwa rakma renggeng manik narawa Prabanyo sumirat kenyaring tejo aliwaran aler ke alat sisiring cadet wimbo gegong tamre kati yupeng maruto maruto manto sabaran mangambar ko ayo tori sedengkeng sini woko omo Prabu Siduryudono prasti teng dampar kencono asri renggeneng bu sono kinontrang kontrang mas regno oh ya ya yang Bathara Indra Sindewa ing Tinjumaya Wung Narendra Rumngandika Narendra Rumngandika
wis tungkur jagat marik rojo dewaku paman paman Haryo Sengkuni pegani romani robi jingar sobi swanan sampun dadosaken kejoting pamikir paman paman Haryo Sengkuni dungkir estunipun satripun anggere Prabu kepareng lenggah siniwaka pun bapa kepareng abiyantar wonten pagralan Jawi nggih. Raos ing manah pun bapa lamunta Jinandra kadya raning salomba ingkang katyuping samirana. Kumejot kumite racaruk araras panapa sababipun. Iya wit ingkang bapa kepareng ajrih lamun ta wekdal menika sanes dinten piswanan parandenipun bapa kepareng abiyantara. Raos ing manah pun bapa ajrih lamun ta ingkang bapa kepareng anggadhahi kalpatan tumrap anggir Prabu Duryudana Wasana. Wekdal menika ingkang pun bapa timbalan badhe pinaringan pidana. Duh nggih. Umpamita pun bapa menika mila anggadhahi kalepatan pun bapa kepareng kapatrape pidana ih badhe kula lampahi nggir parandene ageng dosa kalepatanipun bapa kepareng kapatrape pidana pecah jonggo kula anglungaken nggir boya menika dosa lepat menopo paman Sengkuni boten wonten malah menawi kang putra kumawani midono dhateng paman Sengkuni kula tamtu badhe nampi sapu dendaning jawata malah keporo kaseke caro lenggah paman hari lenggih ngestaken dawuh nggih mangke rumiyin Koko Prabu Koko Prabu Baladewa nuwun kang kepareng ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami arawuh paduka Koko Prabu Baladewa uhwi jagat wasesaning Bathara Yai umpama to Yai Prabu menika kadang werda tamtunipun pangandikanipun Yai Prabu menika kula cancang pucaing mestaka kinarya jimat paripih namung karena dal menika Yayi Prabu Duryudana menika kalebet kadang muda mboten wonten sanes pangandikanipun Yayi Duryudana menika dhat katedha kalingga murda kula petelaken wonten ing jaja jawah sami-sami Yayi Duryudana kasingyan Koko Prabu kasekecakno lenggah isampun boten kirang prayogi Yayi Duryudana paman paman ujug ngastina paman Durna oh kan tabih gudeg manyar-manyar selikur dina gomenaga mrih kantil buntut tata wala wala nuwun katimbalan dawuh ger angger Duryudana ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami rawuh paduka paman paman Durna oh nggih ger matur nuwun kula tampi kula petelaken wonten ing sirah niku dadana caya nurcaya umur panjang dateng pun bapa ger Duryudana ya pripun pun bapa menika rumah sampun tuwa sampun sepuh kula nyumuripi murid-murid kula rambuté do putih niku malah rasane ngati kula menika malah tab-taban matur nuwun ger matur nuwun dene kula tesih dipun paringi umur panjang kasekecana lenggah paman Durna ya sampun mboten kirang prayogi mboten kirang prasikir jer anak-anak kula niku pancen karo wong tuwa iki do pangerten
kula niku nyawang anak-anak kula do kumpul ngeten iki rasane ati kula niku kaya le keronta-ronta nek umpane cara saya terharu. Kula anak-anak kula Kurawa niki saiki kabeh pun do dadi wong kabeh. Tegese dadi wong niku pripun? Lho tegese dadi wong tua kabeh ngono lho isen. Kula seneng anak-anak kula kaya ana sing dadi profesor, wis dadi dokter andes. Ning ya ana sing dadi bakul ronde barang. Karang ya pepang-pepang kula seneng. Kula kelingan nek mulang riyen anak-anak kula ron ku pancen do bling-bling ning saniki walah karo wong tua kok do ngajeni ati. Malangger kula niku rasane ati kula niku nyurupi anggar Prabu Duryudana anggar Prabu Baladewa niku walah. Rasane kok iso keronta-ronta ning kok do ranyangoni. Iya kasekitan lho kan. Iya kan sampun. Dicuni. Terus bunti. Kok kula niku kok oleh wangsit ing Jawa to? Engko kok kula oleh kenang-kenangan nggih. Dimas Kartomarmo. Nuwun paring pandhika Koko Prabu. Padha kandhir arjo. Nampi pangestu dalem Koko Prabu ing rumetah dhateng rayi. Suan kula winantun karajan sungkem kula mugi kunjuk Koko Prabu. Tak tampa oleh mung paujo pangestuku tampan. Isang ketanggen kula mundi dadosno jimat paribadan kula rah daging kayuanan. Salaminipun ing ngrayi suwita wonten gari ing Astina. Koko Prabu, Koko Prabu Baladi nuju Koko Prabu Duryudana. Yo penakno anggon mulungku. Iye sampun mboten kirang prayogi. Paman Sengkuni nun katimbalan dawuh nggih. Mila wekdal menika sanes dinten pisuwaran para dene Paman Sengkuni sakadeng kalebet Koko Prabu Baladewa Paman Durna kepareng kula timbali ngabiyantara. Menika yogyasipun namung badhe kula suwun unjuk tetimbangan perkawis negari ing Ngastina. Aduh nggih nyuwun pangapunten menawi saengetipun pun bapa negari Ngastina wekdal sampeyan menika tata titi tentrem. Mboten wonten kawula ingkang kumawani bedak merang Siti Sewu. Nggelar gajah tanpa ratu merong kampuh jingga wonten ngarsa sampeyan dalem menapa malih badhe merengkang panataning negari. Kula kinten mboten wonten awit kawi caksanan sukawi bawan dalem anggere Prabu Duryudana. Boya menika, Pak. Yai, estunipun raos sing maneng kraka menika ugi kaget. Jalan dasama iki menika sanes dinten pesowan parandene raka para ing aturan sowan. Menika lajeng wonten perkawis menapa ingkang dadosaken oneng ing penggalih dalem. Saengga dalem niku kula kalian para anunganing praja sepun garing Ngastina tinimbalan ngabiyantara. Umpami to kula menika saged paring caos padhang, kula badhe caos atur wonten sasampeyan dalem. Nggih, Nger. Kula niku jane ya kaget. Kok kula niku jujuk-jujuk ditimbali mriki niku kula ya deg-degan jane. Mongko dadakan niku lho. Terus niki wonten perkawis menapa, Nger? Dene kula angger Baladewa kalian dijuni menika kepareng parang sowan. Menawi wonten perkawis monggo kula aturi ngendika murih padhang tetrawangan. Kula kalian para kadang-kadang paduka Kurawa, Nger. Iki Koko Prabu Baladewa Paman Durna kalian Paman Sengkuni. Estunipun wekdal samangke
ingkang badhe kula aturaken kalian Kakang Durna. Paman Sengkuni saka Prabu Ludewi mboten wonten sanes jawi namung badhe kula ajak menggalihaken negari Ngastina awit wekdal sampeyan mriku sampun celak perang Baratayuda. Lajeng kados pundi kawontenanipun negari Ngastina ing samangke dugi ngadepi perang Baratayuda Jaya Binangun. Engka mongko sampun mulawali para kadang-kadang kula Pandhawa menika putra-putra Pandhawa. Menika niat badhe njabel negari Ngastina. Paman menika saestu ing dadosaken mambeng jroning manah kula, Mas. Sang Pantara Ratri among cipta pukulun yen kang keksi ngaturken sang cundha among wing hasta pukul hakan to prabu kagungan to singsim yang romo dewane menawi perkawis negari Ngastina sampun celak perang Baratayuda Jaya Binangun kula kinten menika boten dadosaken bab ingkang dadosaken onang ing penggalih nggih. Awit kula aturi nget milih para kadang-kadang Pandhawa menika namung cacahipun gangsal. Parandene kadang paduka menika cacahipun 100. Kula kinten menawi badhe abeng ajeng wonten ing perang Baratayuda menika mboten badhe. Kalindih awit para kadang-kadang paduka menika nggih sekti mandra guna. Linangkung sampun kepareng. Kalian papan Durna Kakang Durna menika sampun pinaringan Aji Jaya Kawijayan Guna Kasantikan. Lah menika nggih kula kinten paduka mboten sah awas lan kuatos. Inggih. Yai, menawi to Yai Prabu Duryudana menika menggawelaken perang Baratayuda. Kula kinten boten perlu Yai Prabu menika rumaos was lan kuatos. Yai Prabu mepriksa piyambak bilih perang Baratayuda menika perang kinarya nyaring katemenan. Nyaring kajujuran. Menawi Yai Prabu menika nggadhah raos ingkang jujur ingkang temen, kula kinten wonten ing perang Baratayuda menika boten badhe kawon. Inggih. Nanging kula sawangsulipun menawi ingkang temen menika para kadang-kadang kula Pandhawa menika tamtunipun ing badhe sasap menika nggih. Para kadang-kadang kula Pandhawa. Inggih, kula Prabu. Ngaten nggih, Ger. Angger Prabu Duryudana ku mboten sah bingung, mboten sah bingung. Perkara perang Baratayuda menika alah niku gampang
niku mboten angel sampun dipun ngendikaken kalian Adi Juni. Wong Kurawa niku cacahe 100. Wong Pandhawa mung 5 masa 100 diporo 5 niku man pinten? Oman 20. Wong siji kruk 20 nek ora nganti kalah kula tak beguru. Niku. Awong siji kruyuk loro wis terus kalah kok biasane niku. Napa nggih? Loh nika mang takon sing eneng nika. Niku agak dimungsi loro men wis nibonangi. Nganti rambutnya putih. Niku mergo latihan perang Bratayuda. Tinggi. Pun mboten sak dipikir, menes iki menang Kurawa kok le camak-camak temen. Ampun kuatir. Kurawa niku sampun kula ajari guna kasantikan ngelmu ingkang ampuh. Ampun kuatir. Tinggi. Wong Kurawa pancen didelok ki wong jan lolak-lolok niku. Ini ngelmu nih, ngerti lho. Nah, di dalam saka wujudin itu, wong Kurawa itu kayaknya orang merantasi. Ini kok temenanan. Ini kok kanca-kanca Kurawa itu. Oke. Maka kalau dua murid yang paling ampuh Kurawa itu, liane Durma Gati ya ten. Sinten. Niki Kurawa Anyaran, Kurawa Anyaran. Jejuluk Prabu Titis Prakoso. Pun niku wah wis ampuh tenan. Mergo saking ampuh cok lali. Wayah gong ra ditabuh. Niku. Niku merusake ngampu-ampuhe niku. Anak kula niku Titis Prakoso. Oh. Tadi menawi perkawis perang Bratayuda pun panjenengan rasah kuatir ampun ngantos kuas lan kuatos. Mangke kula ingkang badhe tanggung jawab menangke wong Kurawa. Rek ngoten to di Juni. Ah nek ngoten niku kula niku ya melu seneng dadi sampean niku dadi gurune wong Kurawa niku pancen tanggung jawab. Arek ngono. Perkawis perang Bratayuda Yai Prabu sampun ngantos was lan kuatos. Ing ngeroko menawi janto kula menika kadangipun pun kadang-kadang kula Pandhawa. Kula menika kadang sepun Yai Kresna nanging kula menika sampun prasapa. Pejah gesang kula menika badhe kula selaken wonten negari Ngastina. Panjenengan sampun ngantos was lan kuatos. Inggih Bapak Prabu nanging umpamito ing samangke tuhu perang Bratayuda menika saged kaleksanan. Menapa saestu Koko Prabu menika sagah kinarya bedeng ing praja. Sampun was kuatos. Kula menika sampun prasapa. Kula mboten mawas menika kadang, mboten mawas menika kawula. Nanging kula menika prajurit. Yen panten kadang kula menika dados mengsah kula mboten badhe wigih-wigih tresipun kula tegel kan pro kadang-kadang kula Pandhawa yen pancen kelampan perang Bratayuda Yudha Jaya Binangun. Yen ngaten mongkok raos ing manah kula Koko Prabu. Pun. Ampun kuatir. Menawi panjenengan menika gadhah ras kuatos wis mangke panjenengan kula triti priksa anggenipun sami glaji pun kadang-kadang paduka kura wis mesti marem ngoten. Nggih iki paman durung.
sepisan malih kinarep mongaken penggalih dalem. Umpami to sampun dumugi perang Bratayuda. Raka para menika pinangka sedaya mati. Kula mboten badhe awel kalian nyawa kula. Menawi kula menika dah sirna mbelani negari Ngastina, kula sagahe. Ya ngaten kula ngrasakaken raos mongkok jroning penggalih. Kok pripun dijuni? Karang ketok iki nang enem e. Nah niki wis mesti ketemu dijuni. Sidhem jroning pasuwanan. Wadya gung tanpa sabawa. Wong kaprabhan dening Sang Narendra Tama. Mangu-mangu kaunengan lirwu sing duka cipta berebu di mandono raras berebu di mandono raras. Tanggiyo teko mangkono ku sapa. Dering paripurna anggenya imbal wecana Sang Prabu Duryudana. Miyang para anungan ing praja ing negari ing Ngastina kepareng angkreng gani kanyut. Ibarat tiyang ingkang nginang ingkang ganten nginang dereng abang kecoh dereng ngantos tuwibeng Siti Bantala. Ing kono kasarupya ing pasih banjawi nurakaya ing kepareng. Sewan ngelongkos tinggil binaturoto mansat ponconidi uwulu cumbu karangka bulutan kilurah petruk kantong bolong candaran rupepeh rupepeh kadyo sato manti kromo. Oh.
gil mengsen dutaning sinara pati tumandu sangyun mangarsa tanana kang kuciwa reres tanana kang kuciwa araras remes ping kalbu Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Kados pundi, Yai? Menika mlai mboten lepat wonten pisuwanipun Petruk Kanthong Bolo. Wayi malah langkung prayogi menika pun dangu. Sababipun menapa dene Petruk kumawani sowan wonten negari Ngastina. Mulih enggal padhang menapa darunanipun monggo enggal kadangu Yai. Nggih sedayaken dawuh Koko Prabu. Mengko dhisik. Yen ora kleru ing kepareng sowan marang negara Ngastina Petruk Kanthong Bolo. Padha kanthi Basuki tekamu negara Ngastina Petruk. Nggih. Menawi Sinuwun Prabu ndangu dhateng ingkang abdi. Estunipun sowanipun ing abdi menika manggih karaharjan. Menapa kepareng kula badhe nembang sinuwun anggenipun badhe nampi pangandika dalem? Ya oleh. Menawi mundhut pa rasa gampang terus ke sowan kula nggih arjo mon sifaran nek Thank you.
Edian Petruk ketoprakan walae. Inggih, arang anu iki pate kula niku sakniki niku agek tren iki agek tren ketoprak. Lah niku kula niku katimbangane. Sowan niku ora nganggo latihan, lak niki deb-deb kula ki latihan sesuk ajeng pentas rak ngoten iki pate. Yo ya syukur. Oh ya sih seneng ketoprak to. Nggih. Aku lho niku wingi sore niku ngetoprak teng Kali Bawang lho. Teng Mboro. Wah, jan ya. Aku lho niku denger rol lho kula niku jan iki wingi sore niku dapuan kula niki rol. Kula niku dadi wong alus. Ha ning ya kepeksa kula niku omong basa. Mergo kanan niku wau ning mboten apa-apa jer niku niate kangge latihan akeh to ki Pate. Ha iya. Ayo sore apa-apa niat marang luri kabudayan kok. Ha nggih. Wah. Janagi niki kula niku sowan ten negari Ngastina kok wae lah dalah. Embane pirang-pirang. Jan dengarna date cok kon telu e. Monggo aku mesake iki wingine awan iki jar kur siji til. Aku iki dialah kok ana pirang-pirang jan wis. Dadi negara Ngastina niku wonten kemajuan nggih Pate. Iya. Monggo ayu-ayu e. Hal iki mban sing paling mriki ndek bojo derek niki. Buruk wah. Jodho aku iki. Semen kena gawe. Ngen-ngen gitu ki Pate. Hai. Petruk baktimu tak tompo ora liwat mung pujo pangestuku tampanono. Oh iya. Sinuwun. Kulo tampi mangwi asto kulo kekalih kulo cancang pucake mustaka menika saged dados nodaya kekiatan dhateng ingkang abdi pun Petruk kantong bolong mugi-mugi samangke ambabar daya pangari bawa katentreman kawi dadan dhateng ing abdi sumrambah dhateng keluarga kulo pinerangan rahayu wilujeng nirbaya kalising sambi kulo sinuwun kok malah kaya wong ngetoprak iya wong niat kula niku karo nyambi latihan sinuwun saya matur nuwun Petruk Pandukan Indarjo Ndara Baladewa wilujeng sungkem kula konjuk Ndara ya tak tampa rat mung puja lan pangestu tampanono Petruk iya kula tampi dadosna jimat ayo senajan to kasep karah ya do slamet to Petruk. Pangestipun Ndara Sengkuni wilujeng sungkem kula konjuk Ndara ya tak tampa Truk. Pangestuku tampan. Nggih kula tampi. Sungkem kula konjuk penembahan. Ya Petruk tak tampa Petruk. Ya ora liwat mung pangestuku tampanana ya Truk ya. Nggih kula tampi penembahan mungkin dadosna jimat badan kula. Mula kang saka iku Petruk sawise kowe lungguh kanthi prayoga marata aku kepengin mangerti apa to darunane dene kowe wani swanana negara Ngastina tanpa tinimbalan. Wayih waleh-waleh menapa sinuwun saestunipun swan kula wonten negari Ngastina menika mboten awit saking pikajeng kula piyambak. Tegesipun kula sowan wonten negari Ngastina menika mboten karep kula dhewe. Ning kula niku diutus karo pepundhen-pepundhen kula ngamarta. Banjur apa? Karepe para kadang-kadangku Pandhawa utusan marang kowe. Nggih nyuwun pangapunten, sinuwun. Estunipun sowan kula menika mboten kautus sowan wonten ngarsa sampeyan dalem Sinun Prabu Duryudana nanging kula menika pun utus supados sowan wonten Sukalima sowan ngarsanipun Sang Tapa Penemban Durna aning nuwun sewu gandheng kula wau kinten Sukalima kiniku komplang tegesipun suwung
kula niku banjur ngen-ngen waduh niki yo biasane sang tawa penembar duno iki cok nang ndi kula niku ra terus mikir-mikir nang saka lima suwung terus goleki biasane niku ra cok kumpulan gitu kumpul-kumpul menika wonten ngalun-alun kula tileke ngalun-alun yo ora ono kula mikir-mikir keri-keri niku cok kumpul karo teplep pendito duno iki ah niki terus kula goleki ten Parang Kesumo kok ya ora nemu. Anjuk kula niku ten pikiran niku ngen-ngen oh iso e. Iki gek-gek sang tau penimban dono iki malah nong pasuara negari Ngestina. Lah. Terus kula niku minggah wonten Stinggil Binaturata negara Ngestina. Kanyata pancen leres sang tau penimban dono lenggah wonten ing Pendhapi Agung. Lah wonten keparingipun kula badhe sowan wonten ngarsanipun Sang Tapa Penemban Durna sinuwun. Yen pancen kaya ngono tak lilani. Malah kepara ngaten jenuwun kula suwun sampeyan dalem kepareng nimbali dhateng Sang Tapa Penemban Durna kula badhe matur ngaten. Pawan Durna. Kula nggih. Menika Petruk badhe pinanggih kalian paduka. Oke. Petro, Nun. Kowe arep ketemu karo aku apa, Petro? Inggih, Penemban. Malah kula badhe nyuwun priksa niki, kula le sowan cukup matur wonten mriki napa kula kudu sowan ana saka lima, ngoten gandeng njenengan pendhita. Ya cukup nang kene wae apa-apa terus. Nang kene ya padha wae nang saka lima ya rembugan, nang kene ya rembugan. Nah, nek teniki kula tak matur. Kula menika sowan Sang Tapa Penemban Durna, kula menika penutus kalian para pepundhen-pundhen kula ngamarta. Ndara Janaka, Ndara Werkudara, Nekula Sedewa lan para putra-putra. Kula niku dadi wakil. Wakil pepundhen-pundhen kula ngamarta. Ini gandeng negari ngamarta niku agak nampa pepeteng yang kan gede. Pepundhen kula sinuwun Prabu Punta Dewa menika sampun sakwetawis wekdal menika iki linggar saking negari ngamarta. Lah niku rak dadi ternyuh to. Pandhawa kok ora ana Punta Dewane niku yo pripun? Mongko Ndara Punta Dewa niku wong sing suci. Wong sing temen gitu golek wong kaya Ndara Punta Dewa niku angel tenan. Umpama diibadkar rombongan niku ki Ndara Punta Dewa niku sak ora-orane ya kaya Pak Yatno. Wonge suci bloboh temenanan. Ngeboti kanca. Awang dadi Baswiya kok tombok 200 sih. Niku. Dadi nganti kula niku karo pepundhen kula Ndara Punta Dewa niku jan alah leh kula ngurmati temenanan. Ndara Punta Dewa niku ora tau gelem reka-reka tenan saiki. Kaya kadang kula niku kaya kakang kula Yatno niku. Ha ngebasi wiyagawan mbeki kok malah tombok 200 ne ramne wong saking blobo-blobe rak nggih mboten to. Lah niku ndadekake sungkaning para penggalih. Penggalih para kadang-kadang ngamarta nggih para pepundhen-pepundhen kula. Lajeng menika terus do rembugan. Apike niku takoke karo sapa? Niku jane pono kae mriku-mriku golek dukun mriku-mriku niku makoni. Nakoke nyara widekke niku jane pun mayeng-mayeng mriku-mriku ning dereng wonten sing ngerti ngeten. Anjur kula niku kelingan oh iya. Ngestina ki ana pendhita sing ampuh gurune Ndara Janaka, gurune Ndara Werkudara niku ya sampeyan niku Penemban Durna mila. Sowan kula ing mriki kejawi sepisan menika pengen pinanggihkan
Penemban Durna kaping kalihipun menika nggih kautus menika nyara widhaken. Ndara Puntadewa menika anggenipun jengkar menika wonten pundi? Malah keterusing rembung paiting rembung nek ndara kula Puntadewa niku isih gesang, isih sugeng napa sampun wafat. Menawi tasih sugeng sak menika lenggahipun wonten pundi, menawi sampun wafat menika jenazahipun wonten pundi? Lah menika menawi mangke sampun pikantuk keterangan kang gumathok menika badhe pun upadi ndara kula Puntadewa menika. Petro, nun. Iki ngene ya Petro. Bendaramu Puntadewa kuwi lelunga dek apa Petro? Wah, nek perkawis menika kula mboten mangertos. Kula ora ngerti mergane napa. Niku ki ledo bingung niku mergane pun mboten ngerti ujug-ujug kok nong pisowanan pun mboten tahu. Ketinggal rumpul-rumpul ya ora tahu weruh ngaten. Oh, tadi ora melu rombongan. Nggih. Mantu paling Petro. Ah, boten kok ya. Ada tekan retara tau melu rombongan iki lupute mantu ya supitan ya, Tru. Boten menika ora. Wong anak ya wis gedhe wis ra disupetke Ndara Pancawala wis ageng lho supet jaman ra enak. Mantu, oh mantu dereng urung duwe bojo kok sampean. Iki ngene Petro. Umpama ta aku ki ngandhakke nang kene kuwi mesti kurang prayoga Petro. Awet kuwi bendaramu pepundhenmu Ratu Ngamarta ya ta? Ha nggih. Saengene wae Petro, kowe metu njaba tunggune nang alun-alun Petro, engko ora. Gantaran wektu aku bakal nemoni karo kowe. Engko tak duduhi Puntadewa ki nang endi? Ning tenan, tenan. Oh nggih, nek ngoten kula namung nderek karang ya nek ten iki mangke mbok mlih kirang prayogi nggih ta. Umpama sampean niku ajeng njaluk nuwun sewu srana, mangke rak nggih kewan ta. Ha iya. Nggih, nek ngoten kula tak nunggu ten pagelar Jawi. Ten pundi? Ngalun-alun wae Petrus sing gone golek penak. Oh nggih. Mangke kula tak jujuk ten ngalun-alun. Sinuwun, sinuwun Duryudana. Kepiye Petrus? Niki kersanipun Ndara Nun Sewu Penemban Durna kula kentengga wonten ngalun-alun kemawon awit menawi pun paringi priksa wonten mriki mbok kirang prayogi. Pramila kula badhe nyuwun pamit medal Jawi nenggo wonten ing ngalun-alun. Oh ya, sing ati-ati Petrus. Ndara Puntadewa, Nun Sewu Ndara. Baladewa, piye Petrus? Niki karang Ndara Puntadewa niku nembe kesah kula badhe nyara widhaken kula kon tunggu teng alun-alun kula nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati Petrus. Ki Patih kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Petrus. Ndara Kartomamo kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati Petrus. Sampun sinuwun pareng kula badhe medal ya sing ati-ati Petrus.
Duryudana. Kados pundi, Pawan? Menika pancen Petruk menika sengaja kula konten ngalun-alun awit menika wonten bab ing badhe kula aturaken kalian Angger Prabu Duryudana. Magepuan kalian perang Bratayuda kan. Lajeng menapa sababipun? Mitur saking Petruk Kanthong Bolong menika wae nyuwun priksa Angger Prabu Puntadewa menika ical tegesipun menika muksna. Menika cetha menawi negari Ngamarta menika sak menika ringkih ngaten. Awit pun boten wonten ratunipun tegesipun sapu menika ora ana suwe. Kula kinten malah menika mujudaken pralambang saking Bathara menawi paduka menika badhe menang perang Bratayuda malah saking manggih kula menika dewa menika paring mergi dhateng paduka aja nganti perang Bratayuda sanika Pandhawa wis arek dikukut ngaten. Paman Duno saged ngendika mekaten jalaranipun pun. Lho cetha ta. Nek Pandhawa niku 5. Wong Ngamarta niku nek ora ndhe ratu niku nek sapu niku ora ana suwe ramsi mubar-mubar ki mboten. Bubrah langkrah. Ngoten niku. Nek jenenge negara ratune ilang niku wis kaya wiyaga kelangan pemimpin niku wis mesti mosak-masik. Mesti bosah basah ngoten. Mulane kudune kawula niku karo pemimpin kudu manunggal. Temenanan anggere negara kok ratune ilang wis mesti negarane rusak. Halan niku. Niku ndadake perlambang menawi negara Ngamarta niku wis mesti bakal tumpes kelor ngoten. Kula mesti akeh. Ha kok iso? Nggih. Menawi mboten niku pancen niate dewa niku genah Puntadewa kuwi dadi ratu niku ora iso ngesuhi karo kawula Ngamarta terus dibanjut ngoten niku. Niku perlambang kula. Oh, dadi Angger Puntadewa niku dianggap oleh dadi ratu niku ora becik. Nggih. Anjuk dibanjut niku ben Pandhawa niku terus bosah-basah yo ora perang Bratayuda ngoten. Niku wayang manggula ngoten niku. Lah kanthi icalipun Angger Puntadewa niku cetha cetha cetha. Mangken Ngamarta mesti ringkih, Pandhawa mesti ringkih, wong kur karek Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Nggih, Mboten? Ha nggih. Mangka Werkudara niku senajan ta wonge gedhe nggih to. Ning nika niku wonge ringkih, Mboten? Unggul-unggul-unggul-unggul nika. Ulah-ulah nika mancen Werkudara niku nek gedhe-gedhe ning nika kalae ro sing wedok ta. Oh. Tenan kok niku. Ha tawe Werkudara niku kalih sing wedok damuk dibanting HP-ne barang niku. Tenan niku. Mergane konangan le SMS karo bakul lampu. Niku Werkudara. Tadi nek Werkudara kuwi kelangan Puntadewa wis mesti bakal cotho. Dek bingung ngoten. Mergane ajeng sambat karo sapa? Arek sambat ndono ora wani. Mongko bener aku damuk ro sing wedok lho niku. Werkudara pun arak ringkeh kur kari Janaka. Mongko Janaka kuwi nek ditinggal Kakang niku mesti bingung ngoten. Ya pancen kuncine Pandhawa niku ten Janaka dhewe iki wahyune iki pancen mapane nang Janaka niku rak anggere mangke Puntadewa niku lang Janaka niku ngenes ngoten. Oh. Mergane Janaka niku ngenes pripun? Wong iku pancen bagus ngoten, Rabi Bola Bali. Niku Janaka. Mergane nampa wahyu pirang-pirang. Karang barangan kula niku do nampa wahyu akeh kok di Juni. Oh, murid kula ya akeh.
umpamane kanca kula sak peguron riyen Begawan Yatna niku ya oleh Wahyu. Wahyu Ketua Wiyaga. Kanca kula guluh ke dhisik niku kanca kula Ki Ramina niku ya oleh Dalang Wahyu Dalang Cangkem. Terus malih niku bekele sing ngenong niku oleh Wahyu Dalang Raben. Niku mancan werna-werna. Ah sing mesakira sing demung niku ya Wahyu apa? Niku kula bingung arep ngarani ana Wahyu kok malah mampet iki. Eh ya wong nek gak kek cilaka wis. Malah kesampar montor poklek sikile ayo saya. Ayo muga-muga lek mari. Mila panjenengan ampun Mas niki yakin kula. Mesti dewa sing gawe ngoten niku. Panjenengan badhe menang ora sang ngenteni Brantayuda mangke Pandhawa badhe kula reka daya mesti bakal tumpes kelon. Lajeng serananipun kados pundi? Mangke mindhak ketara menawi menika reka dayanipun para Kurawa. Kula niku ndek murid sing ampuh. Kula ndek murid ampuh mangke badhe kula dawuh supaya mateni para kadang-kadang paduka Pandhawa. Murid ngono kuwi nek le. Ketoke niku gedhe dhuwur, pancen gedhe dhuwur sekti ya sekti pancen. Niku murid kula sing anyar. Mangka kula sing mulang, mangka ngelmu sing kula neh kanak kula niku wis ngkuli. Leh kula ngenehi kalian karo anak-anak kula Pandhawa pun ampun kuwatir mesti menang. Lajeng menika sinten? Menika anak kula Prabu Cakrawangsa ingkang lenggah wonten negari Tlogarata pun niku mangke mumpuni. Nek karo wong Pandhawa ki sapa? Temenanan menah Werkudara wis niku kalah. Mboten wonten apa-apane, tenan. Soalnya niku ya pun kula paringi periksa mangke nek petuk Werkudara wedan wedan galo bojomu nileki ngaten. Ngaten niku pun mesti menang. Kados pundi kok Prabu? Yai, kula menika sampun matur kula wali menawi kula menika nyawiji kalian para kadang-kadang kula Kurawa. Menawi pancen saestu putra murid pun Pandurna ingkang nami Cakrawangsa menika saged nglindih dhateng kadang-kadang kula Pandhawa agengipun saged nyirnaken malah kula badhe beguru kalian Cakrawangsa. Nanging kosa wangsulipun menawi samangke Cakrawangsa menika mboten saged nyirnaken para kadang-kadang kula Pandhawa kula piyambak ingkang badhe nggel gulipun Cakrawangsa. Kados pundi Paman Durna? Wah, berat ini. Abot. Pripun iki wau? Nek pancen Cakrawangsa niku iso menang mateni kadang-kadang kula Pandhawa kula malah ajeng beguru. Ning nek nganti Cakrawangsa niku kalah, kula dhewe sing bakal mateni Cakrawangsa ku tugel kula tojah-tojah nenggala. Aduh. Repot monggo nenggolo kang ngris kebacut metu wis kudu temencep. Ha iki berat. Ning wis pun panjenengan mboten waspuatos mangke mesti panjenengan mangertos piyambak kasektenipun Cakrawangsa. Sesuk sampeyan ajeng beguru ten Cakrawangsa mangke ampun kuwatir kula ing badhe ngaturaken wong jenengku mulih kula. Sampun Damar mancung jinubet menawi pancen saestu ngendhikake Paman Durna malah samangke Paman Durna kula aturi ndawi dateng Cakrawangsa swados mejahi dateng para kadang-kadang kula bendu. Oh nggih ngetaken dawuh Ger mangke sampun ngantos gesok senggol para-para kadang-kadang paduka Pandhawa cekap Cakrawangsa sak wadya bala numpes para Pandhawa.
ingkang langkung wigatos malah samangke lajeng Petruk menika kados pundi? Saningan teman, Petruk pun aturi wangsul menawi boten gelem pun pendungi mawon. Niku nyepeleke awong genah. Pandhawa niku cetha. Pandhawa niku wong ndek pangkat dhuwur kok kongkonan kur karo Batur niku ora padha nyepeleke kalih kula niku niat badhe ngece karo kula. Ngece niku. Pun saningan teman mawon. Petruk dikon bali naik perlu malah dikunjara mawon rangket cemploke pakunjaran sengit aku mangkel aku ana pendhita apik-apik kok di ece ana yo nggih ta di Juni ha iya asa ora-ora nang panuwun priksa kira yo Janaka wong cetha adine nggih ta nggih. Nek ora aneh putra-putra wong ya ana. Garut Kaca, nggih ta, wong Sarejo. Antarjo. Ngono iku kok le sampean ku. Pak yo Petruk niku ra yo padha karo. Padake Pandhawa iki yo nganggep kula niku pendhita pere-pere ta, Pak. Kok yo le padake pendhita tipis. Pun nek cara kula pokoke Petruk cekel nek perlu dateke bekakak wong Petruk kok sengane nyenggeti ya sampean ya ngawur ya tukang Petruk ya nyenggeti apa mancen sengit kula nek karo Petruk niku malah gaya dodo wis rembugan dadi 200. Wong panten kula karo Petruk iki ora. Cocok. Lajeng kersanipun. Dawi para putra-putra kula Petruk cekel. Paman Sengkuni kados pundi? Oh nggih. Nggih yen to panten menika pun dawuhaken dhateng kula-kula mangke badhe dawuhaken dhateng para putra-putra Kurawa. Kula ken kundurne Petruk. Oh iya. Yen ngaten sampun ngantos pegating kaprayantan wekdal samangke sak bibaripun pisuwanan. Paman Sengkuni kula aturi ndhawaken dhateng para kadang-kadang kula kuro satus nyekel dhateng Petruk. Oh iya nggih ngestaken dhawuh mangke sakpuraning pasowan kula badhe medal Jawi. Ndhawaken dhateng para wadyabala Soto Kurawa nggih sih. Koko Prabu Baladewa. Kados pundi Yai? Kula suwun patuku sampun negaken dhateng Paman Sengkuni dalah para putra-putra Kurawa. Uyi, jar kula menika sampun sumadyo dados senopati. Sedaya dhawuh patuku badhe kula sampaken. Paman Durna. Kula nggih. Sampun ngantos kula matur wolawali mongso borong anggenipun badhe ngupaya seraning para kadang-kadang kula menawa. Oh nggih ngeten dawuh. Dewa kasta pamu kula wonten paring pandika kula Prabu. Tarasa pisuwaran iki wis paripurna. Ingsun bakal kundur angedhatun. Sakperaning pisuwanan dawuh no marang para wadyabala lan para anunganing praja ing samyos ibu kabeh apa kang dadi dawuh. Uyi ngestaken dawuh kula Prabu samangke sakpunaning pasuwaran kula badhe meradenaken dawuh pangandika dalem dhateng para anunganing praja ing samyos ibu. Ana ringgih kula Prabu. Syukur yen to mengkono. Waktu dina iki tak rasa pisuwaran wis paripurna. Ingsun bakal kundur angedhatun. Oto. Wis paripurna pangandikaning nata. Ing kono keperangan angrenggani sabda pandhita ratu sabda pangucap pandhita temen ratu wis ngarani wali.
ing kono pangandikaning Narendra karan pangandikaning Pandhita tan ana ing Prabeda. Ing kono Asa kundur anget daton jelek mandhap saking dampar Gading Rinengga. Lamonto Jinandra kadya manten kang binayang bayang kawulyan.